Enak sing takok bal kan. Enak sing takok bal kan. Semoga saja deal. Uhuy, halo Mbak Gadis. Insya Allah kita ke Cikarang lagi, insya Allah. Yakin ambil ini. Nyapo ini? Ini surah nyapo. Bukan ini pacarku loh. Wadah mengai. Sing lah mbak aku ini bukan pacarku loh. Lampiasan dua lah. Bus lapo dipanggil ulum. Nah, ulum ini jeneng aslinya kok. Iya gue gini. Iya, iya karena. Iya, pacarnya Bibi anak ini. Iya, Bibi. Lihatnya Bibi Rama. Bimbu sih wis rapi Bu sih. Jenenge ki Wafaul Ulum. Jenenge Bu sih Wafaul Ulum. Yang belum nikah itu ownernya. Wis nikah kabeh aku tok iku sing nikah. Karaya wis nikah kabeh. Embus terus yo bisukan tenan ki engko. Sudah nikah dan beranak semua. Jangan pada menggatal. Dia Birama jam 1 sampai jam 3. Apa Mbak? Acara apa Mbak? Festival apa? Kapan? Ya, iki kemang seso ya. Kemang Sopi. Mirip sama Tengki Fata. Iya mak, nggih mak nggih. Iya, mulya tenan uripmu dina iki. Terus studio nih. Dia pula kayak. Ini make up roomnya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Amin. Semoga Soraya ya. Allah. Sorry kamera jelek Android pak. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ini saya biasanya Royal kono. Iya, Royal yang kono Royal ya. Ini saya level-level yo. Iku sih biasanya ke bintang Fortuna apa itu? Ombok banget. Wih, orkes apa ombok Mbak? Iya Mbak. Orkes apa koyo Royal nunggu? Kayak apa ya? Kayak DC nunggu. Safari record kayak Safari nanu. Di Atlanta, mang ya Atlanta. Jos, kancaku iki. Jos. Bojone Rohman ki, Jos. Yang tahu. Pianggul kono. Kurang ajar netizen. Makanya aku tuh aura janda. Naudzubillah min dzalik, kurang ajar mulut. Itu bojo kayak bojone iki seni ini bagus bojone iki. Ngono mbok camak ya. Mana ya ra kuru? Yo malah subure ngono. Malah iki. Wong turunan tok, Mbak. Apa? Wong turunan tok. Sing nyanyi to? Ya, nyaman bedal lho. Iya. Ya macam-macam lagi. Mbak
kenapa selalu pakai kacamata. Itu ciri khasnya Junel, aku pakai kacamata ngono. Era nggak kacamata es, era Junel. Loh, dah. Makanya nggak perlu banyak sekali. Aku bakalan jawab kalau aku dendam brownies. Kenapa aku selalu pakai kacamata? Kalau dendam brownies, aku tahu jawabannya. Kayak gimana no pencarian anu embus di brownies nih. Ini tudang Rono itu dalam rangka apa, Rono? Paling deh. Rambayang, bahasa tulisanan. Wangkul Rono. Dian Junel, halo Mbak Punel. Yuni Puspita Punel ya. Siapa wi? Cinta. Iya. Yang dijawab iya, kalau ini Mbak Puput. Ini Mbak Puput. Hai Sultan. Mati ah. Amin. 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 Terus Sultannya tak amin nih. Jadi mau aku nyelak. Berarti kamu 2 kostum langsung. Bisa kosong. Iku lah sing viral sampai apa itu musik yang itu udah pangkur. Wih owner apa itu musik ning kono gitu loh. Beda aja sedang ngejok Mbak Sinta, masa Soraya nggak ngejok Mbak Sinta? Lah iya. Itu dapat kurasa. Sinta wis balik mata penutupan udah pikiran Soraya. Soraya. Tilek saya tau mangan itu ngomong Endul deh. Endul bal ya bal. Masa endul bal? Endul. Si cane ngono kok. Bal si can deh. Arek. Pun karek go batang go Roman. Bukan batu di supir malah jadi siji. Mangan menang ya. Kan dia mau ki nunggu piring wae caloro ki mandi aji. Loro iki mbek bojoku. Nunggu piring iki dia mau ki ono ae sing dipangan. Pokoke aku jami. Jan, kan aku jan teko pucuk etan Jawa wis, pucuk kidul Jawa wis, pucuk kulon Jawa wis yo. Jan. Yo. Dapat iki lho apa Soraya sponsor. nang kok tak Sponsor nanti Soraya kalau mau tak sponsor makan. Herdu. Ngono. Herdo Bay Mak Cinta. Gawe logo sik lah, gawe logo. Gawe logo sing sekiranya koyo Brewo Audio ngono lho, kayak siram. Jangan kan jago ki. Nyanyi apa? Kurang sitok saiki. Tuaren bojomu ora omong-omong aku ngono. Bisane kok wis. Wis mau kok. Rul. Ora. Bisane ngomong aku perene ngono bisane. Iku ora aku ngono kaget aku mau story ini. Biasane wis nyemprul sih. Hari ini sebut kamu lah. Aku pengen lah ngomong-ngomong. Nyelang 1. Mari dia. Aku mau baik. Sampai 6 bulan. Itu dapat kurasa.
dari belai. Udah ngembus. Ya apa embus be? Seneng banget musisimu. Ganjulaning. Ganjul. Ini terus tidak tak terpisahkan. Terus. Kok iso? Watu kuwi. Mbak Yuni. Pakul lah. Ono kowe keluar. Iki lho Ji, aku ki kuatir ki dodok iki nang seneng kowe, wong jare delok lepem wae. Wah, Mbak Yunel kuwi saiki ngonten no Kediri kono lho nek FP Asmara jantran to. iya aduh. Mbak Yuni. Jan, alah cah 50 yo mbak aku. Saya padak kae. Kowe ku kok mang tak komen. Malu aku malu. Jadi pernah tak undang mas. Paling mas. Nek komen ki hurufe kudu gede kabeh, caps lock kabeh. Ora gede paling gak kok. Viewersnya 1K 2K. Penting. Mete banget. Itu orang buka rong sanriku. Ora gelem. Wah, pengirit ya aku jalan. Ora gelem. Nyameh yo lek dhewe nyameh. Ora gelem. Kabirang kuwi tulung dihibur. Kabirang lu tulung dihibur, Bos. Kabeh. Mana? Dase raja golek araska le Ji ngono wae susah. Halo Mbak Sinta. Nico kono dadung wae kok. Duh. Sinta. Halo Mbak Sinta. Nggih. Pas aku mang Sophia Nantawi. Sofian antap. Nggih. Pas aku Mbak Bainel. Pas aku Sophia Nantawi mang. Mirip ya ngono kok. Mirip ya. Watakmu kae. Hati duwilat lho. Ki hati nek blondo. Wis jujur. Yakeane Ji. Kulo takoki kalau ditakoki lho kowe takoki. Piye? Ini disaksikan viewers sedikit. Aku sama Yanti cantikan siapa? Jujur. Di mana? Anakmu. Aku sama Yanti cantikan siapa ngomong? Cantikan Mbak Zunel. Rikot jane rikot. Ikut iki. Dia masuk lho. Pokoknya nama Yanti pasti ngomong cantikan Mbak Yanti. Pasti gitu kamu. Soalnya kalau Yanti. Ono ekono tok kae. Kowe kok iso. Pangkul ngono pangkul. Dilat. Tapi pangkul Roman cancang ta pangkul ya. Coba. Lu sebelum gue sama Yanti, gue sama gue lu melupakan lu. Air bunga yo. Wis tau FYP air bunga yo. Mak Cintawi. Mak Cintawi lo boleh ngeri. Ini kok gak nyemer lu, Fadi bar nyemer kok. Aku penyemer seneni anakku kok aku. Mama cinta nek rambut ki aku tak semir apik berama. Nek gone Mak Cintawi nek gratis tak semero lagi. Iya kok tapi disilit. Rasa itu aku jalan bayar lah aku nanti silet. Piye. Iya Nek ngomong apa sampai bibit omahku suatu kehormatan pokoknya. Tapi apik itu ramok semir. suatu silitan. Hilang putih hati. Laki-laki Kene, dhuwur tok kene. Ya. Sama Semiro ya sing apik tapi. Mun mau tumplongi kresek ngono kuwi aku. Ambek ngono lho, ambek ulun, ambek Riko, kok tambah sakno pisan. paketan bang, 2 orang. Engko terus mau pilih ya sing ndi ngono sing legit. Ayo guys, tafaf. Paketan, sisanya Brongos. Ya paketan.
Tri. Pakai tangan. Gitu dong. Heri. Sayangku Heri, Masya Allah. Heri sini Heri. Duduk. Heri duduk, suruh duduk. Heri, itu sampai nggak tulis. Retok misor toh, retok misor. Malam ini sepi. Heri duduk. Lu mi andorana tamu dene ben jongok lum. Semalam suntung cuma dapat 2 kontol. Sepi. Ben anu. Dingin nggak pakai balsem. Masa 2 ontol? Semalam suntung cuma dapat 2 kontol. Dingin nggak pakai balsem, kena gigi kembali 20. Ada gigi cenggasing, ayo. Alah. Ya, si kuwi dikubetoni di kuwi kae, yo. Itu lagi menggurion. Ada nih toh. Wong kita kok mesti juga apa? Masa bengi iki sepi ya? Ngaji pas nyanyi tahu tak ceritane yo. Kan pas jongok kuwi dhek kaget ngene. Ulo. Dikira jongoki ulo lah kok jongoki anune dhewe iki. Yo kakek gua aku melayu. Pas melayu ada ngaruh leh. Jongoki Aku pegel kenapa? Rainem orang ketok le Rainem. Rainem orang ketok le, ketok orang kayak dik tuh. Ini ngaji mang. Nanti rano kita awal apa aku ngene iki. Balam tak apa. Iki kan sapa kuwi? Saya iling. Rak dulu kayak betul. Malam ini sepi. Coba. Ini konten besok kok, Bet. Ora, no nih PS marah no diri. Orang ning ngene Nirwana. Konten WP asmara ge bayaran geden ge. Punya aja. Yo sih, happy. Kalau begini lo. Nyangka ke siji. Ji, kita goleki Polwood ke nyolong kayu yo ki, ayo. Kene. Sama. Mangkul kayu jati sampai setengah loro. Oh. Mau kono tiga jadi kuwi. Barang nyolong kayu ki lebih piye. Gede ora bocah nang kecil pun kok. Kecil anu yo aku tak kono. Caca kok dongo onten kabeh le. Iki dolanan kemana? Salam. Salam. Ya, iya. Karena dalam metai kok bocah-bocah iki males ra gelem berkarya. Ya iso. Omengi. Sore sak jalan iki sampe latihan kok. Lah man. Elah, tidak. Poinnya Kurang Mbak Yanti, wangkul kono Yanti. hari ini Mas Wafa milikku. Nggak usah nyari Yanti. Hari ini Mas Wafa milikku. Apa sih? Mama apa Pi? Anu nek Iya, Fa. Wafa lovers nggak usah nyerang gue. Nggak usah nyerang gue karena hari ini Mas Wafa adalah milikku. Minggu mesti kono ngene. Mbak Yunel gatel sama Mas Wafa. Malam ini Aji milikku. Ayo.
Ukur ya tantang. Kabeh iki kok ora ketok tekan kok iso. Mana ya followers? Yuva saiki. Yuva ya saiki ya. Yufa. Pak. Yufa apa? Ganteng banget direbutin cewek-cewek lu ulum. Masih ya lah cakap ono wae ning kene iki lho. Royokan iki lho. Piro le? Ini piro le? Mak kok. Itu 100 ji kok. Wetok ngono ae. Bagian opo? Lho ndek kok ya ora oleh. Kok iso. Nah yo, kaya ora oleh. Ora oleh. Nih. Pemainnya diwaca Kang, yo. Yo kan diwaca kandakno piye to.